ugi nyuwun keparingipun badhe lumampah lampahing tata cara putu pakurmatan ingkang sepisan saking keluarga temanten kakung ingkang kanthi menika nyuwun keparingipun salah satunggal merati tesaken lampahing tata cara putu pakurmatan wonten Wanci siang menika murih kasembadaning lampah wekdal sakmetahipun kula sumanggah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marsudi ing reh budaya karana luhuring budaya mongko dadi ukuraning jiwa Jawi. Kepareng matur dumateng panjenengan para pinisepuh, sesepuh adi sepuh kang lebet topi tutur miwah pono ing pamawas kang anggung mastuti dateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi. Dumateng sagung para tamu, kakung miwah putri ing rikalenggahan ingkang tansah kinurmatan. Mandhapipun dumateng kadang-kadang muda tumaruna dukuh segawe ingkang dahat kinasih. Sak derengipun dalem ngaturaken wilujeng siang. Wilujeng pepanggihan kalian kula sak rincang campur sari ringkes ekspres musik. Kula ambali sepindah malih campur sari ekspres musik ingkang dipun pangarsani dening panjenengan Roko Mas Riko mijil saking laladan Tawang Mangu. Wonten siang kalenggahan kepareng marak sowan ngudi dawuh katimbalan saking keluarga geng panjenengan Ibu Sutini mapan wonten ing laladan Segawe RT 3 RW 7 Tunggulrejo Yuman Gono Karanganyar kepareng derek regengaken sasana ingkang digelar dening panjenengan keluarga ageng Ibu Sutini nuninjih dhawuhipun Sri Pinangantèn Sarimbit ingkang asli Roro Ayu Aprilia Ratnaningsih ingkang sampun kalampan ijab kabul kalian Bagus Agus Budi Santoso Atmojo Jalu saking panjenengan Bapak Wiyono sekalian Ibu Hatmi mijil saking laladan Koripan RT kalih RW setunggal Matisih Karanganyar poro lenggah ingkang tansah kinurmatan bilih mboten kesupen sowanipun kadang-kadang campur sari ekspres musik wonten ing laladan Segawe menika kinantenan Triwido Swarawati kapurih nderek ngregengaken sasana kalenggahan kula tepangaken setunggal mboko sawiji urut saking piring kilen wonten Wido Swarawati ingkang merak swan saking laladan Tawang Mangu kanthi asmanipun Dek Ayu Asih. Kelaju Wido Swarawati ingkang angka kalih mijil tebih saking laladan Jumapolo Karanganyar kanthi asmanipun Mbak Ayu Murni. Bila ingkang kemukasan mijil saking laladan Jumapolo ugi kanthi asmanipun Mbak Ayu Dwi Manyul. Bila mboten kesupen kula pinangka kusiring palihan saking kadang-kadang ekspres musik derek pitepangan paring asma Wagino Bengkong Wingking saking laladan Sringin Jumantono Karanganyar. Dumateng sagung para tamu ngaturaken wilujeng lelenggahan kanthi suka mardikaning penggilih sinambi mirsani kadang-kadang ekpres musik kaslipur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Panyaruwe punapa dene palenggono kasumanggaan wonten ngarsanipun sagung para tamu. Sumangga.